Tapi masih kangge Bapak Kasno sekeluarga. Bapak Kasno e pundi? Cetek ora jero. Oh, Bapak Wasdan nggih. Ya yu penganten Mas penganten. Bapak Kasno, Bapak Wasda, Bos Pelem, Yayu Penganten, Mas Penganten, sawer dikit, Yayu Penganten, Mas Penganten, Nok Penganten, Mas Penganten, Bos Korea, Bos Penganten, Mas Penganten, Mapoke kecup, mari kanggo Bapak Nek Kiki, Bapak Nek Kiki. Bapak Nek Kiki, apa tambah? Bapak Nek Kiki, Bapak Nek Kiki, kanggo mimin Nek Kiki nek iki. Mas penganten, Yayu penganten. Mimin Nek Kiki, Mamai Pari, majikan no. Mimin Nek Kiki, Pari Mamai Pari. Mimin Nek Kiki, kancing ini klambi manji metu nemiri ngedani kekasih setengah sinti gulabi. Eling anak rujuk Bapak Wasda, ayo Bapak Wasda, majikan tua Bapak Wasda, Bapak Wasda, Bapak Wasda, Bapak Nek Paris, Bapak Wasda, Bapak Nek Paris, majikan nom, Mas Penganten, Bapak Nek Paris, Mas Penganten, majikan nom, Bapak Nek Paris, Yayu Penganten, Mimin Nek Kiki, Bos Korea, Bos Korea, Bos Penganten, wis lawas demenan. Karo sampean sing dadingan sing Bapak Nek Kiki ngawine wong liyan Yayu mamae budaya Kiki kalau majikan nom budaya Kiki budaya Kiki senajan kakak wis duwe rabi yen sampean mas mamae Kiki sayang mamae Kiki mamae Farid emang, mamae Farid sayang. Anak rujuk. Bunda Kiki, kancing ini klambi manji metune miring. Terus Bapak Nek Kiki. Ngedani kekasih setengah sinti gula beli eling-eling.